Nggih. Iki ora wajib nemui nek pancen ora ana unsur kesembrononan utawa unduhan tembasane temriki. Makna biasane marifah iku kelawan sebab taksir kasengitane sing taksir mau umumnya otomatis tidak disukai oleh orang yang disewa. Contohnya temriki kaya wong kang mukul hewan momotan. Hewan momotan mau dibukul ngeluhi adat nekani kamendaratan temah mati tuwin loro sing sebab mati loro mau ilang kemanfaatane hewan momotane mau sing disewa. Cara mbiyen ya berarti persewaan hewan momotan ya bisa uga jaran, bisa uga unta ya. Cara nang Indonesia ini ya sapi mau kebu. Pak nyewa sapi ini Pak tinggu ngangkut gabah biyen durung ana mikrolet, durung ana HIS, durung ana long nyewane kebu harus sapi diwehi sekedhup umumat gabah atau barang sing arep diangkut wah mlakune lendek. Kena sapi yang mlakune lendek nek pengin cepet ya jaran. Aku dikacori sampai njledur sampai detik kelorone sapi itu kebo mau sehingga ora iso mlaku, ora iso dienggo manfaat nek di momoti maneh. Ora wajar cara bahasane gampang ngono. Iki contoh sing temriki termasuk dilarani. Nah duka nek nggo lomba karapan sapi nggih. Kalau cok mireng jare kok bokonge sapi ini dijojoi apa paku apa apa wah ini ya nemenan lah ben amre juara ben amre apa jenenge kesetanan ya melayune ben menang sampai jadi dijojoi nganggo paku. Jadi meskipun wek dhewe apa meneh wek dhewe wek wong liya lah meneh wong wek dhewe ora kena nglarani larani kewan. Apa meneh nyewa dudu wek dhewe dikacori sak mewe dhewe sehingga apa meneh sampe mati. Wajib nempuhi nek niki. Itu lamun wajar. Lakune demik-demik yo sekedare maksude kaya tukar niku sing paling ku ngageti bek mlakune rada cepet. Iki asal wajar niku menawi wonten sesuatu yang tidak diinginkan luka ataupun bahkan cedera niki nek pancen perilakune niku wajar niku mboten wajib nempuhi. Tapi nek mboten wajar dan dipasang berefek untuan utawa tengsir niki mongko tetep wajib nempuhi. Diterasake ten sarae wonten bajuri dicontohke maneh lamun dimomoti melebihi dari standar umum nyewone bihol utawa khimar momotane sampai 10 ton yo penyet ra jenenge ora pas karo barang sing disewa momotane lamun dikiasi zaman saniki yo sami. Mobil kan wonten timbangan nggih, beban berate terus tompong basen tonase apa nggih. Berat barang yang diangkut iku pun wonten aturan lan takarane. Kadang ya nuwun sewu. Wis pokoke wis nyewa, wis pokoke nyewa sak karepku. Nyewane duplak taune wis lawas maneh. Ngangkut pirang-pirang ton gabah ditentol sampai dhuwur. Iki ora jenglet kuwi bejo. Lah kok kok ana bane palake peyot iki jenenge tekser ya. Wajib nempuhi.
Iki iso dikasih zaman saya kendaraan biyen ya rupane kewan sikil papat ya. Saniki roda papat kadang ana roda 10 barang tronton. Nyewone tronton beban muatane 200 ton diseni 700 ton. Ambler dos bane ya wajib nempuhi. Ikulah wong kang beburuh katempuhan. Iki makna beburuh mriki nggih mboten buruh matun, buruh batu mboten, tapi wong kang nyewa. Sering beliau hadir semare fa'i membuat bahasa yang coroning bahasa Arab merujuk atau melihat situasi kondisi yang pantas terhadap situasi kondisi tersebut mananya. Amana asli kan buruh kan berarti kerja nggih. Padahal wong nyewa iku malah ndelokke otok sing kerja sing wong sing disewa duwe anak buah nggih. Nyewa teratak iku sing noto kan pegawai sound system utawa pegawai teratake. Niki makna murate. Tanbihun. Yahrumu al-istijaru li fi'li awani dhahabi wal fiddati. Wa akhdul ujrati ala fi'liha wala ghoroma ala kasiriha ka'alatil malahi. Ikilah pengingatan. Nek wau bahasane iklam saiki tambah ana iklam wau ruho sira tanbihun maknane pepeling. Haram ngalap opahan krono agawe wewadah mas lan selakan. Haram nyewaake, bahasa niki ngalap opahan al istijaru amreh nyewaake krono agawe wewadah mas lan selakan. Istijare amreh ngalap opah mani makna yang begini ye. Are amreh ngalap opah krono agawe wadah mas lan selakan. Bisa uga maknane niki persine saged murote saged kale setunggal nyewa wong kon gawe piring emas utawa kewen perak. Dia duwe emas lantaan kon digawe piring utawa digawe gelas kanggo niku. Iki nggih sami. Utawa memang nyewaake gelasnya wis ana bentuk gelas emas, gelas perak, piring emas, piring perak. Cara wong saiki kan warna-warna modele nggih. Terutama wong sing plastar, apa artis, apa wong sing sugih unjul. Iku lamun duwe gawe iki pengene kan nyewone sing napa sing wah iki. Akhire nekake meja prasmanane kuwi nganggo perak umpamane, gelas karo piringe nganggo emas. Nek ana persewaan kuwi. Niki ge sami, ngalap opah mbuh nyewake, mbuh nyewa niki mriki bahasane istijar isoko nyewaake barang sing rupa wadah emas. Ini bahasa lifik li awani dhabi itijar ngalap upah niki nyewa ake, nyewa ake barang sing rupa wadah emas atau perak. Lanten mun maklum bahwa itikhadzul awani minad dhabi wal fiddati niku haram. Gawe wadah ning bahane nganggo emas utawa perak. Wadah panganan atau wadah minuman khususe niku kewilang haram. Plus lamun disewake nggih padha haram. Niki dicontoke bape niku ning mutlake mangke tenan. Conto teng andhap nggih sami, sedanten perkara sing kewilang nek dinggoke haram ya disewake nggo haram. Lan haramane ngambil opahan kinawaruhan atas penggawene iku kadosan. Semonogo ngalap opah yang atase
penggawene iku penggawe gawe mas utawa opahan kalih niki berarti siji nyewakake perkakas utawa barang-barang sing bahane saka emas utawa perak. Nomor loro akhdul zati ala filiha ngalap upah saka gawe awane dhahabi wal fiddati. Wong dikongkon jasa berarti nggih, cara saiki ngono sing dudu perkara haram jahitke dengan bose wis potongan tulung dijahitke. Niki halal. Tapi nek ki aku duwe bahan emas, tulung ditetekke gelas karo piring karo mangkok karo rantan sing nganggo bahan iki nek. Iki wong sing ngerjake nggawe piringe gawe gelas lan sak menawa kebilang istijar utawa akhdul ujroh ing ngantase gawe awane dhahab wal fiddah iku kehukuman uga haram lan ora katempuhan atas wong kang mecah ing wadah haram hukume ora wajib nempuhi nek kapan wong mau mecah wadah sing haram kaya dene winarah mecah perabote lahan gamelan salah ing ngatasé wong kang kuwasa terus tan fitnah niki hukume kena nek ana wadah-wadah sangka emas lan perak khususnya sing diharamke dene syarak iki hukume mecah niki ora kewilang haram tur ora katempuhan padha karo mecah peralatan alat malahi wono duran orjen diparani karo nggawa linggis langsung di pentung orjene ya merak-marek. Niki tapi kudu diperhatikan syaraté. Ing ngatasé wong kang kuwasa siji tur meloro tan fitnah. Mriji wonge memang punya kekuasaan. Dalam aturan agama Islam, aturan yang secara global berarti merujuk juga pada aturan kepemerintahannya Islam. Iku ya cara kerajaan biyen ya panglima apa patih sing duwe anak buah cara saiki ngono polisi tentara sing memang aturane negara iku aturan Islam iku dhewe sing kuwasa kok nemoni tentara Islam utawa polisi Islam nang negara Islam tapi kok nemoni wong dolanan orjen wong dolanan gendingan wae tingtong lingkung utawa alat zaman saiki sing kewilang alat malahi diharamke iku teko langsung ngancurke barang niku niku mboten ketempuhan. Niki sing perlu dibalikan adalah satu orangnya berkuasa kaya syarat wajibe amar ma'ruf nahi mungkar kudu kuwasa. Ora kuwasa ora wajib kuwi. Niki sing pertama. Jadi nek ora kuwasa pangkate dudu sapa-sapane oh tumun-tumun maju tok dikeprok ora jene ya dikeroyok wong akeh. Nah kowe sapa? Nomor loro ne tan fitnah. Nah iki sing akeh zaman saniki ateges nek napa jenenge kalau terjadi rata-rata kalau bentuknya pengerusakan iki adate iki sing sakah kejadian otomatis bakal dilarani aja maneh kok kuwi nggih wonge ora duwe wibawa ora duwe kekuasaan ora duwe kuwasa maring nahi mungkar amar ma'ruf nahi mungkar kok sampai cara basake apa frontal nggih langsung dorak-arik iku aja dikeroyok wong nek siji thok nggih bubarke wong judi kok dhewe antur dhewe ora duwe kuwasa apa-apa. Nek kroyok karo blandare sak konsumene. Ora duwe kaiki, ora duwe persyaratan amar ma'ruf nahi mungkar, iki kok nglakoni amar ma'ruf nahi mungkar nek pancen
ono fitnahe mleh ra duwe kuwasa, ra duwe syarat wajib ora katetepan, iki otomatis bahkan bisa kewilang malah haram. Nek nekotake akan terjadi madorot. Niki zaman sakniki, ini zaman biyen wis ora peduli. Dipun contohake wonten zamane Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sing nembe mlebu Islam Abdullah bin Salam ya. Iku kan maune dhateng kote Yahudi, ulama Yahudi. Niku sangke senenge mlebu Islam, sangke remene karo Kanjeng Nabi iku bahkan napa nyuarakake maring pengikut mbiyen sing Yahudi iku ning ngarepe wong akeh. Terang-terangan kok dikeproki sampe semaput. Iku sik durung perkara ngrusak wong liya, nek ngrusak wong liya. Zaman saiki akeh ora trimone. Isik orkesan ana wong maju dudu polisi, dudu apa-apa langsung durarek. Alat orkesane umpamane yo dikeproki yo malah disalahke wong akeh. Wani-wanine. Tetap amar ma'ruf nahi munkar pun kudu kelawan aturan, ora asal-asalan, ono syarat karo rukune, ono syarat wajib, khususnya syarat wajibe amar ma'ruf nahi munkar. Iki kathah dibahasen kitab nopo Abil Hawais sing nandhangake usul fikih tasawuf. Meniki syarate ora ketempuhan ya ora haram, syarate mecah rusak barang sing kewilang haram nggo syarat iku siji wonge kuwasa, nomor loro ora ana fitnah, tidak ada bahaya di belakangnya. Kalau dua syarat niki mboten terpenuhi otomatis ya kewilang haram. Cara wong biyen kimutan critane sinten mangke ten napa Mbah Bajuri napa nggih kritikan niku yen kula diceritani De Mael niku yo karene kenduren niku nek konangan Mbah Bajuri wong do mlayu sedura arek kendinge niki krana beliau yo kuwasa tur aman fitnah. Tegas mungkin salah satu aman fitnahe yo cara wong bantene muni duwe kesaktian ya Pak dikeroyok apa sih iso menang. Mungkin salah satu daripada murad tan fitnah jenenge ora terlukai, krana nek jelas-jelas dia akan celaka otomatis mangke mlebeten kaidah la dharara wala dirar. Ayat Al-Qur'ane nggih la tulku wala tulku bi'aitikum ila tahlukah. Ojo bunuh diri cara bahasa gampange. Wis kedah nang arepe preman akeh malah nantang. Jadi bunuh diri. Ki kuwasa setunggal syaratnya nang kampleh kaping kalih tan ono fitnah iku kena mecah prabot gamelan, mecah prabot sing kewilang haram ning syarat kaya wadah masuk utawa perak tur ora katempuhan, ora jep nemui. Ya jeneng ora jep nemui bejane regane larang ya. Iki hukum syarat ning praktek Indonesia ya coke kewilang apa bener arogan ya. Bahasa sakniki arogan. Kalau memang dia punya kuasa dan aman sangka fitnah niki sing kewilang mriki ora ketempuhan tur ora dosa. Iku wajib mecah wadah haram malah niki hukumnya. Nek loro syarat iki katetepan siji kuwasa loro aman fitnah, iku malah hukumnya wajib mecah. Iku wajib mecah wadah haram lan gamelan haram. Mbuh wong khos, mbuh wong awam pancen nek entuk pancen kuwasa lan fitnah. Niki titik komane kudu napa? Kudu pas nggih. Iku wajib mecah wadah haram lan gamelan haram. Mbuh wong khos lan wong am, aja sampai keliru komane. Iku wajib mecah wadah haram lan gamelan
haram wong khos lan awam, nggih malah kliru. Mbo khos mbo awam malah manane haram mecah. Iki komane dengan gamelan haram. Hukumnya wajib nggih, mecah wadah haram lan gamelan haram cara samane iki alat musik. Alat orkesan iku wajib dipecah, wajib dirusak syaratnya wau. Wong iku kuwasa aman fitnah. Mbuh wong sing netepi syarat kuwasa lan fitnah mau wong khos, mbuh wong awam, mbuh wong biasa, mbuh wong khusus duwe wibawa. Ning syaratnya niku kuwasa lan aman utawa basane tan fitnah. Niki hukumnya malah wajib. Praktek kesehariane nopo nggih? Pembahasan tentang amar ma'ruf nahi mungkar niku kathah sanget nggih. Termasuk perinciane mangke tenengen contoh keseharian. Iki cok ora cok praktek nggih. Cara wong tuwa karo anak iku mlebu kuwasa nggih. Anak iki klebu kuwasa nek jaman saiki biasane ora tegonan atus kelombarang ora tege. Nek pancen bocah cilik kok nggawa apa bahasane nggih perkara sing haram wek dhewe tuku ora poyan iku ya kena wong tuwa mencah. Apa kuwi? Kuwi alat klitik umpamane sampe nebokke tunggu. Wong tuwa nek kena nyegah kuwasa aman fitnah. Nanti zaman saiki cok nggih. Cok mireng. Nanti kejadian ki ambak lu dimirengi. Wah anak iso karo wong tuwa, antone ora wani, iso anake tambah gedhe. Metekol maneh wong tuwane tambah tuwa, tambah ringkih. Dikandani angel sampai pangajak gelut iki. Iki nek pancen ora aman fitnah wong tuwa mulai ora kuwasa jenenge. Makane syaratnya kudu loro ketetepan kabeh. Wong tuwa ke kuwasa tapi ora aman fitnah. Anake tatonan gondrong metekol. Wong tuwane wis umur 70 taun. Iki dilarang sih tuh dipotes beli ya berburu masaknya tapi pirang-pirang kok biayanya ini kuwasa lan amal fitnah niku keputusan saka hukum syarat sing di nazamke dening Ma'rifai wonten kitab niki ten bab masalah amar ma'ruf mungkare niku kathah pembahasane masuk niki hukum napa kuwasa lan amal fitnah iki masuk mlebu syarat wajib. Dalam walite hukum agama Islam mbuh wong khos mbuh awam niki dalam walite hukum agama Islam kelawan siksa kang ginawe ngeram-eram. Tawasuli iku wajib mecah wadah haram lan gamelan haram mbuh wong khos mbuh lan wong awam dalam walite hukum agama Islam kelawan siksa kang ginawe ngeram-ram ancamane lan sekeh sawarnane penggawe maksiat iku haram ngambil upahan di hajat ancamane siksa sing dieram-eram singgo panggonane neraka iki kiyase mriki lan sekeh sawernane penggawe maksiat apapun bentuknya iku haram ngambil opahan diajat disewakake ora kena ngalap opah sangka persewaan otomatis wong sing nyewake be ora kena apa uga wong sing nyewa nek reti kuwi barang haram otomatis jenenge ta'awun alal ismi utawa apa nulungi maring maksiat kaya harame ngeletaken gamelan kahimat ngeletaken iki sami maknane itu satu bahasa dengan menyewakan ngeletaken gamelan nyewake gamelan kahimat iku warnane ngeletaken sing haram lepat iku sing porsi gedean nggih barangnya gede-gede abot-abot yo iso uga nyewake sing saiki napa barangnya orang pati gede tapi kowe lah haram nggo syarat nyewake apa umpamane dadu tapi genah panggo klitik panggo judi
Ini perenteng tapi ya haram. Niki mencakup kesemuanya bahasa nimbarifai lan sekeh sak warnane penggaya maksiat benda-benda yang oleh hak hukum syarak jika dipakai hukum dipakai maksiat itu ya disewakan juga punya haram pemalih sampai sak set nyewa ke alat orkesan pirang-pirang sing masyhur sing wonten nasenge sanggo hati sing ajeng Nabi niku seruling kalih gitar. Tapi nek sing lintune ini ngalih pinten-pinten napa bahasul masail niku termasuk sakniki niku orgen niku kuwirang haram. Lah nek apan hukum bagaimana Pak urus sing kena ya bisa kena kabeh. Tengen kitab Sabilun Najah niku niki dibahasake kebanyakan alat malahi yang dihukumi haram adalah alat-alat yang sering digunakan oleh unsur-unsur kemaksiatan. Cara praktek zaman saniki sing akeh dienggo orkesan dan diskotikan niku kan tempat-tempat hiburan sing umume majlis haram. Kumpulan wadon yo kadang yo ono sing mendem. Biduanitane yo ora nganggo kudung ta jenenge paneng nasi dari. Pemandu diskotik kan. Niki pensabun aja niku alah enten pendapat sing ngentikaken segala alat-alat yang dimainkan di tempat-tempat maksiat meyon orkesan untuk tempat-tempat sing majliku kusyakeh kuwilang haram akhirnya yo sing umumnya nopo tergantung umum mawon soro zaman saniki yo orkesan serapati nganu ya serapati payu kemudian kalau si MI Sanawi ini wo sing terkenal niku yo hampir sebulan kadang ono peng loro peng telu ancap gawen nang gemek opo nek kasing tragedi wire 2009 niku lapar kaya nek di ungu engko sing mati yo sahid apa sangit ora paham critane mengerikan lare nang ben kula niku enten sing derek iku khusus sampai wah kencot-kencot itu sampai kulitnya mengelupas kabeh dijejer nang arep kantor kecamatan itu puluhan. Lha iya nang lapangan sing kapasitase duka pinten cara paribasan 3000 tapi sing mlebu wong 8000. Wis pan-petan metune. Pengin cepet-cepetan metu sangke semprongan apa pripun iku lawang semono nggo metu wong semono kae. Akhirnya ana sing tiba karo bandar kencot. Naudzubillah min dzalik. Iku jenenge acara sing akeh kewilang harame iku alat-alate iku akeh sing dimainke nanggon acara kaya kuwi iki kewilang haram. Lah apa yo umume yo nang acara kuwi ana orgene, ana gitare, ana sulinge, ana koncere, ana apa-apa. Niku nek tenan saking kitab Sabilun Najah. Kalau nak diperinci teko sunggal-sunggal, rosa iki mono, apa angklung dan sebagainya, warna-warna. Toro nangkon ko edayo, nangkon hati si Kanjeng Nabi langsung dak mayuribuk ilama layuribuk, kowe sing apa jenenge sing sik mamangi serasa dimainke rasa tinggu, sing dimamangi kehalalane. Menangkut bab masalah hewan mawon sing dimamangi napa kehalalane niku ten kitab Tazkiyah niku himbauan cara bahasa nembarifai sayogyane ya ora dipangan kaya saiki mau laron kan muhtamil niku iso kewilang walang ya iso kewilang kinjeng ya serangga niku iki dalil qot'ine ora ana biasane. Tapi kadang ciri-cirine mlebet tengen hadis kanjeng Nabi utawa isma'e para ulama.
Niki nek ten mriki pokoke sekeh warnane penggawe maksiat iku haram ngambil upahan dihajat. Alat-alat sing umume diwilang dening syarak nek dimanke maksiat hukuman haram mongko disewake pe haram. Kaya harame ngeletakkan gamelan kahimat zaman biyen berarti napa? Apa arane kowe? Bonang kok nggih. Sing ngono pundul-pundule kae. Iki uga haram. Nyewakaken gamelan, ngeletakkan iku wernane ngeletakkan haram lepat. Nah niki maknane. Wong ngelet lan nyewa iku nunggal bahasane, satu bahasa. Artine nek cara wong bocah saiki umpamane bahasa iki sepet-sepet kadang ora reti yo ngeletke apa, rasane ngeletke yo dileti ya, dilangkahi, dileti kok dilangkahi. Ana kakangane durung rabi, adine wis rabi kuwi jenenge dilet. Dileti dilangkahi berarti. Tapi mriki maknane ngelet niku senes, senes ngelet dilangkahi, tapi wong ngelet lan nyewa iku nunggal bahasane, satu bahasa. Teges maknane sami, nyewa ngelet iku. Ikulah weruh wong ngelet sing haram hukumane yaiku ngelet barang sing kewilang mung syarat haram. Iku uga nyewa kene haram, nyewone ya uga haram karena mengke tulung maksiat. Asli sing tulung maksiat yang saya nyewake, tapi lamun wong sing nyewa iku berarti kok kena maksiat, alate maksiat kok disewa, dienggo maksiat ya kena. Ngene sewone sing dibahas mriki bab nyewa akene iki hukume haram. Nek masalah wong sing nyewa iki wis hukum dhewe meneh. Wong ngerti kuwi barang haram kok disewa. Namun zaman saiki umum nggih sing pun tradisi. Meniki kadang cok nggih, cok. Wis meh do luntur tradisi rifaiyah niku tentang masalah acara-acara. Iki pun kathah nggih. Sunatan utawa mantenan kok bare nanggap urgen. Mbok tunggal, mbok orang tunggal. Mbok bersama-sama. Niki kadang wis lumrah. Iki nek wong biyen tradisi sepo-sepo mboten ngengengke nggih. Juga masalah bab masalah hukum niku tradisi nggih. Nek hukum kadhase nggih mun jelas. Jejerke manten lanang wadon niku yo bejane napa nggih? Ulama nggih kathah ngendikaken haram umpama disawang ngarepe wong akeh lha kok malah sing kesengsem wong sing nyawang malah manten lanange biasa tho wis pacaran 4 taun soalnya lepas itu dipasai kan tambah ayu tapi dihadapi wong akeh ning ngarepe cara guru kula nuwun sewu beliau Bapak Ustadz Rosihin rahimahullah guru sepuh mloso riyen kula menangi ning saniki mun sedya iku aja meneh kiai aja meneh ning aja meneh wong awam kiai ben mlorok disandingi mantan pasane ayu mlorok aja meneh santri iki berarti kan iso mengundang fitnah jenenge mengundang sahabat iki hukumnya haram, tapi pun saat ini pun umum. Iki jenenge wis luntur tadi sini wong sepung biyen. Lah nek apan kula jenengan sebagai napa? Sebagai pengikutnya kok ora nguri-nguri ya tambah engko slot anak putune kula jenengan ya tambah engko luntur maneh. Maune ireng dadi plontang kok malah dadi putih. Mau le kuat irenge dadi mlebu luntur dadi kelawu iso dadi mlebu putih wernane iki tradisi sing wis di uri-uri dening para sumbiyen sapa maneh nek mboten kula jenengan sing pede mempertahankan yo sak mampune maksimal nggih cara kita tarik sejarah para anbiya wal mursalin para sahabat wa tabiin iku
Cara bahasane ten Al-Qur'an tetep wama arsal wama alaina ilal balaul mubin. Pokoke disampaikan barang haram ya disampaikan haram, haram disampaikan halal itu tidak kembali ke wale. Anapun kok pernah kita ke iku ternyata si agak sing nglakoni itu berarti tanggung jawab mereka sendiri. Tapi hukum tetap harus disampaikan. Wama alaina ilal balaul mubin balighu anni walau ayah. Dedio podori, wong ngelet lan nyewa nyewa, iku nunggal basane, ikulah waruha wong ngelet haram hukumane. Dedio podori do, neng dosa berayane, sing nyewa to sing disewa, neng nyewa to sing disewa, iki podo-podo berayan dosane, sing nyewa berarti nulungi maksiat. Nek ngepasin duwe perkara sing haram nek ana wong nyewa yo pa ora aja ndadekke malah mrenteke dosa wis umpamane duwe suling dhewe wis reti kuwi haram tapi isih nuruti nafsu dimainke dhewe utawa gitar dienggo gitaran dhewe ya sing oleh dosa kan dhewe tok tapi nek disewake yo oleh telung maksiat mrentek maring liyane jane nek ora disewake kan ora wong liya ora nglakoni maksiat iki jenenge dedio padha rido sing nyewa to sing disewa iki dosa berayane berayan dosane iku arep paham ing syarak kamaksudane kitab sewa sinewa iki rentan nggih cara zaman sakniki nuwun sewu ya sing duwe persewaan sound system karo tratak niki niki kudu dipilih sing pak nyewa niki. Nek ora jenenge tulung maksiat. Panggil apa orkes. Sewone piro wis sak ngucape ha iki ndedek iso. Ah kesengsem iki lumrahe oleh nek nyewa acara sunatan utawa nikahan sedina paling 500 iki wani bayar nggo orkesan 2 juta yo alus. Ora pak ngecoke maneh-maneh. Iki tapi tanggungannya lah niku kepeletan dosane. Loro ditarik songkok awal mulane ya berarti mansana sunatan saya antane kok. Iki ngerti wong pak nggo gawe orkesan genah nembung angkat muamale pak nggo orkesan kok sing duwe alat-alate padahal alate asline kudu nggo orkesan. Tapi kenapa nggo orkesan? Contoh kan iki kan mboten gitare, mboten sulinge, mboten orkesane tapi duwe sound sisteme. Pak nggo apa ki? Pak nggo konser. Iki nggih sami, nggih. Man aana ala maksiatin walau karena bisa dikalimatin karena syarikan biha. Wong sing nulung maksiat senajan sak kecap cara paribasan iku kupilang nulung oleh cipratan dosane. Ikulah arep paham insyaallah kemaksudane wallahu a'lam bissawab. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma waffiqna bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma walhamdulillahi 'ala kulli hal. Wa na'udzu bika min hali ahli an-nar. Rabbana la tad'alna fi masjidina hadza dhanban la ghafarta wa la 'ibana satarta wa la hamman illa farajta wa la maridu inna syafaita wa la tanina tadawlati bana rabbana wa asrama wa la jahlan illa 'alamta wa la hajata min hawajatin wal akhirah illa qad tahawa syarha ya sirana umurana marhamatil qulubina amdarina salimna wa ahlana wa dzurriyyatina min afati dini wa dunya wal akhirah wa fitnatihim wa balayatihim innaka ala kulli syai'in qadir rabbana ahsin lana dhahiran wa batinan ma husni dzani bi hadratika ya mannan rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adzaban nar sallallahu alaihi سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين تقبل الله منكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.